Gurat Yati wonten ing laladan Pandiwatu Tugu Larak Ponorogo. Ngindeng Mas. Anggota Riok Singo Dipotugu. Teman-teman komunitas salon, teman-teman tempatnya guys. manten, pemuda-pemudi Pandiwatu ugi sedaya keluarga Blitar ingkang boten kasebat asmanipun sedaya keluarga agung panjenenganipun Mbah Parmi. Mekaten sumangga kawiwitan panjenenganipun Bapak Lurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya robbal alamin. Nah sedulur, kali ini Pak D berada di Tugu Pandiwatu, Desa Tugu, Kecamatan Larak, Kabupaten Ponorogo. Yang kali ini di kediaman Bapak Untung Ibu Rumin sedang mengadakan resepsi temu manten. Putri beliau Mbak Sekar mendapatkan jodoh lelaki idamannya Mas Aris yang berasal dari Desa Ngindeng, Kecamatan Sawu. Oke, bagaimana keseruannya dan prosesi temu temantennya lur? Ikuti terus videonya. Sumonggo. Selamat siang. Dengan sampun sebetulnya tepi panggung saking keluarga panjenenganipun Bapak Nari Sentul. Pripun lagune apa lho? Niki kula karo sing kali kaya mati koronasi. Mereka wonten panglitur senior panjenenganipun. Mbak Lucy nyuwun pangapunten iki anjir yen pilih tambahi bener ben mundak lempong nggih.
Kusumaya Adi lumantar kadang Madukoro Udi WSC Audio ingkang sampun samakta ingkang didharaken namanya Madukoro Udi dikandang mriku. Dumateng kadang kula Sanggi Nadia Rizky Make Up hamba pilih Risang Pinanganten Putri Bindo Ayu Sekar Arum Tias Primandani sampun paripurna anggenipun kabahi swadhanani mugi wonten keparingipun kadheraken Rama Ibu bineda saking sasana Panti Busana ya sasana Bali Mayang Arum kananggaken wonten sasana Kursi Renggo. Dumateng panjenenganipun Bapak Nari Untung Ibu Rumiyatin sumangga Bapak Ibu menika Bas. Ngarep paling sepen. Ngarep di desa. Orang Sidun permanem datang ono beneke walang salisi kayu godhong datang ono kang obah samirana datang ono kang lumampah rawat-rawat gapir nganggene Widyawati binarung swaraning pradonga monya panjenengan ing ari punika Dimas Ayu Arum Tias Primadani kadheraken para pisepuh manjing sajroning sasana Bahagian Agung. Birodha saking sasana Panti Bali Mayang Arum ya sasana Panti Busana. Lumaksana alon-alon apindo alun mungguing samudra sapecak tumenga ingkang koso satindak pumumpul ing Bantala astining griya nyuyung gugyur wonten madyaning bebrayan agung hinayan diri Gusti Kang Murniwati satemah junggur kang kinayuh dadi kang samya kaesti. Tuhu Sulistyo ing warni tur nedeng-nedenging besus angilipun angilipun pating panturat kadidene kluwung managem busana kang sarwa indah sirna sifat kang manungsaning kang humiyat Bathari Supraga ingkang tumurun mangijo wantah pramila datan muka yen to sagung para tamu kakung Sumawana Putri ingkang wis anebaki sasana donya Bandung mringkah perbawaning panganten
anggen putri tapi nggak anggun laras anggun merasa laras kaulian lenggah yang makan anggo sabdan ing ibu dirias ingkang dereng kanggos ingkesa saking para pemunggen para pirsa sedaya sahabat Dewi Sanggunan dan Putri, alhamdulillah kanthi berkah panjenengan patingal saking keberkahan sedaya. Sambung legawa dening sasana kursi dari ibu. Anggaran kula ulo sanggira iki sanggira yang tengkatu ingkang sampun jengkar kula sampun dalati. Dengan rawuhi saking para tamu ingkang nyawuhi kangge mereka. Anggaran kula dini kula atur. Ukur-ukur Pak Bandi. Ini kapan bisa? Alhamdulillah sehat wae. Sing penting kan yo kuwi. Nggih, sing penting nggih. Kamu yang sing paling utama iki kesehatan. Lamun to awake dhewe kuwi engko sugih apa mangan apa sing enak yen to ora pinaringan raga kang sehat rasane kuwi kurang pas. Lah iya panjenengan arep maju. Heeh. Ya ora apa-apa iki critane burung ya ora apa. Nggih dipun pendek. Alhamdulillah nggih. Mereka kawistara risanggenang enten kakung ugi mangunjung kakung. Inggih menika anambi rawuhing sagung para tamu kakung Sumawana Putri. Anambi rawuhing sagung para tamu saking pranganten kakung.
Ngaturaken murid citramu. Katur panjenenganipun Bapak Sembilan Ibu Kadi Udistaya Kandhaya Temanten Yang Biji Sangking Inten Kono Katur tinggi jenengah Modern Sasana Ingkang Sampo Lekakan di Marbu Sumarbukan Murwaka lumiding carita ngongak jagating budaya ya ing kono ana laku lakon lan pitutur bumi geni banyuangin rega dadya antaraning gesanging raga wong dene manembah lan mangesti marang ngarsaning Gusti kang murbeng duadi pirangka dadya lantaran gesanging jiwa makan urip kudu mangkono jandrane urip kudu lumangkul kodrate dewi-dewi Sidro tanggap sasmito Rama ibu pengantin putri sing kepan simbol warna abrit lan petak kang putra Sarimbit anggregem pengantin Sarimbit katan krisah Rama laksana ngarsa sang pengantin wong dene ibu lumadi ing sawingingipun sedaya warga kang samya jemangkah lon-lonan kanthi kebak ing pamawas kebak ing pangati-ati hamil sajuga kang crita sawiji kang kaesti nyuwun pringarsaning Gusti kang murbeng duadi muga pengantin kang arsa tumambak ing padha jemangkah ing suku angudi wonten gegaring habrabetikan ket punika dambusan anggih kejerawipun Bapak Tasmirang Ibu Kadi katingang kekalipun jawat asta gabiyung prarangkulan keket subeket anggihnya panggung kekatan sugoi wardoyo rena ing penggalih bebasan kajudrukan ukir sari kabenan segoro madu kekalingnya sukus angkali kang putra Sarimbit ingkang sampun jumeneng jejer kinongko jatuh ramani iki wis abiresani sagung warnanmu kagum Sumawana Putri ingkang sampun paring panjung tempatnya enggak cukup. Ini warga besan. Tak cukup mas? Nah, peluang undangannya 1.400. Wah, rame kan? Aduh. Ini para pengiring manten ya guys ya. Sinar kang melintas kang ugrane Gusti kang roh mugia bebrayani pasari praten kapitan lamini dari tempat sendiri.
Menurut sesenjotan pangandikane kanthi alis tuh Sopo saking sedaya dosa kalpatan kala kudu ngantos dhewe sowan saged damel kepripun tumrap lan yo iki pangestu kula iki janji kula mbak banget makane Ibraya bisa sinungku mati margane mau Datang sarungko hanjer grekat yo tugu sinukarto Minawasan bebayan kami onggo-onggo berkat yo kabeh Kemromah ampi atur saking putra saringgih wiraku Ingkang wanggawi bisa dadya teteken samangsa kalungan lan bisa dadya cecok samangsa sirah kanggo teteken yo Serajanto ingin alam dunya iki ora ana barang kang padha nanging lamun to sirah nduweni rasa sia-sia ing kono ya ora ana barang kang beda tegese dene Raharjo sing ati-ati diwen ora nempuh bilang Dene kan angka 3 Kok panik to, Mas? Kok sajake panik? Gusti Kang panik kok koyo wong lebe. Tamunya luar biasa ya. Ah, ini para panitia panik guys. Karena tamunya mendeludak. Halo Bos, ketemu lagi ya. Halo guys. Tamunya beludak Mas. Ya. Panik pura? Enggak, aman ya? Aman, tenang. Luar biasa. Persiapannya wis ready ya guys ya. Iki mbak-mbake bakul nopo? Oh, bakul es ya. Pesen es dawet saged niki. Satu macam ya. Lombake ngelak kabeh. Untuk persiapan ternyata ready guys. Mudah-mudahan cukup ya. Masih noman. Dagangan kabeh Mas ya. Weh, jajos. Ya melawang golek elek. Hah? Dol murah apa larang Mas? Oh bral ya. Bral. Penting dianyang lah ya. Dol bacut. Ya di sini sini. Ora wani. Ora wani. Padha lanange. Ini kru nunggu nasi nggih. Nasian. Ono perkesesan, perbaksoan. Panas ki. Orang ada apa-apanya ben kita sama gue. Bakule bakso memang wong wadoh ternyata. Alhamdulillah. Habis jalan pun kali itu masa ingat orang luar biasa memang yang asal salam. Tak kira oleh swasul Bu. Hah?
Tak kira swasul. Lah nggih, semikir kuwi si tukang masak iki mulai bayaran ngoten. Lah mikirne wong kathah lho, Pak. Ternyata tasih enten mriki. Ngladeni wong akeh nggih Bu nggih. Lah kae bapake kok ya isik obor-obor ae wis cekap lho, Pak. Dereng. Dereng. Biasane lek ngaten iki lek anu terus bodho toto-toto resik-resik ngenteni bayaran. Jenengan isik obong-obong ae ngeten iki. Tamune jan luar biasa, Pak. Pol. Lagi. Candi kok. Nggih. Pak. Dalam yo ketawis nggih saged dipirsani teng TV teng HP saged nggih nggih buka suko parisuko ya karean nggih alhamdulillah ngopi rokokan tapi sedoyan mangan ya saiki sedoyan mangan dek ngira kolu jarene Mas iki ndak kolu ora kolu mangan gudangnya penuh guys ora kolu mangan mergo dipamak grontole sak iki lebokno iki endi Mas Dek tengok Dek dagangan yo Nan Wah, sudah berjalan baksonya. Tonggomu katutno ndek. Iki lho, Mas. Ben mlebune aja. Lah, ben mlebu kok JTP to. Iki di hari Pak D. Saya bakal selamat datang ini guys sederek dari Jakarta. Terus sederek saking Sragen iki bulet balik kabeh sedaya Kang Rawo. Terus sederek saking Batus, menika putra Batus bareng saking pundi niku Surabaya, Bangti sedaya mawon nggih. Niki sedaya keluarga. Ayo Kang Di, aku sama iki. Kita panggil artis kita. Sepatutnya Supporti Mas.
Lah, macet jadi wanita jadi-jadian ini jadi Aku kare asma ndembek Mumainah mendok asmara. kok duwe wedok. Artine apa? Lah pas jaman babaran kula. Mbok kula niku asline mboten medhek. Mbok kira ora iso babaran mentok gak iso mboknya apa? Oh, pas kula lahir, tapi asline niku mboten medhek. Jelalah pas kuwi wedhuse mana. Apa duse mana? Amarga asli mbok kula niku mboten medhek. Kula di ibu persusuan wonten mendok. Oh dadi sing nyusui sampai iki wedok. Nggih, untuk menghormati jasa ibu persisuan kula, maka namanya itu aku pakai yang di belakang ya Mendo Asmara. Oh Rendo Asmara wis tak kene iki rupane kaya ngene tak rasamu bos. Lho nek Kalimantan iki bos banget. Saya suka karo batasan. Oh injih. Pak Prato niku wis yai ngundang kabeh nyuwun doa restu sing apik le. Tak tele, Nduk. Ya, jam atas mbak mungkin langsung disaman. Injih, amarga model kula kata najis monggo lato. Injih Mbak Lucy, sadaripun kula ngaturaken good afternoon ya, selamat siang semuanya. Kenapa? Saya wis sak sermu ora sak pola-pola Iya. Dan juga ngaturaken matur sembah nuwun sanget khususipun kader keluarga mengudati Bapak sinten nih Mas Ayu Lucy. jenenge diuntung surat. Oh, Dek Untung, Bapak Untung. Wong iki mlebu aduse gandeng kaca. Oh, Bapak Untung. Iku ora wedaan lho. Itu wedake itu kali bilang. Milo. Apa balik labu? Sandi iki garwane namanya Mbak Lucy. Ngaturaken matur sembah nuwun. Mbak Lucy, ana parian. Apa? Ana dadong nyencang iwak sepat muga-muga sae keluarga Bapak Untung pinaringan seger waras sehat. Allahumma amin. Uga kagem mempelene kali diucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga ingkang sakinah, mawaddah uga warahmah. Dan juga mboten kata lumpet uga ngaturaken wilujeng rawuh kusipun kagem kadang besan mije saking Mindeng yen Mas Ayu Lucy. Bapakmu ki apa to, Nduk? Oh niki batako. Makanya kita montok. Karena banyak sekali artisnya, Iya. banyak sekali padat acaranya gitu. Iya. Saya pengen duet kali panjenengan. Oh, injih. Nek ning omahe dhewe ki salah gue cukup. Oh, nggih. Mami habis tele-tele terus Oh. suas. Nggih, aja, Cek. Duet kali 10.000. Ini loh. Tak ada ngono. Ya mungkin sedekah Mbak Lulus. Ya, los pokoknya los mumet iki. Ayo juga jajan ya. Nanti kalau jajan dikira kembar loh. Kembar apa ngono? Aku lagi duet apa, Dik? Manut. Apa ki dangdut apa campur sari Bapak Ibu? Oh dangdut bu, dangdutnya nopo kak? Mumpung kepake kalian wanita tercantik di muka bumi. Loh, Andri, aku ini wanita paling cantik ya sebenarnya. Aku ingin membuka siapa jati diriku pada sehari ini. Sebenarnya aku itu adalah istri seorang CEO. Terus si CEO mendem apa piye sih dilung karo kowe? Serius? Sebenarnya aku itu istri seorang CEO. Aku cuma menyamar jadi cucuk lampan. Karena jadi seorang istri CEO itu bingung di mana-mana ada ajudan, di mana-mana ada pengawal. Aku nggak punya kebebasan. Kamu itu tidak usah dur-dur minta suap dari suami ini. CEO malah dibuat pesugihan gak malah. Ya lagu ini sih penting waktu jam bola sing ngerti. Iya, Ini apa? apa semua ya? Nggih manut. Apa dangdut? Sembarang. Lintangan Semar Rumian bersama kata-kata Matuka. Dikancani Cahayu. Seberapa? Wong ayu tresnamu kinarya tangga. Kok mriki kersane aden nggih Mas Ayu Lucy? Iya iya Apa sana? iya. Gini loh daripada jadi istri seorang CEO. Ojo nyedek-nyedek rono kowe iku malah diterpusan le. Repot ya jadi orang itu ayu ini nanti banyak yang iri. Kenapa oh, cantik? Wah, mbok Ayo. susah jone batinku. Dan ibu siapa? Oke, goyang ya. Terus Kak ini. Bu pengen toh? Ibu pengen? Nyapa duwe kok cuma dodol bareke? Pengen. Jenengan iki pendungan. Lah nggih panjenengan pengen mantuk mungkin langsung kungkum dijamin dodone bedodok. Nggih
Madukara Lucy Brahman dengan si cantik Verindra. Oke, video mungkin dari tikus bisa ketemu. Ya juga nonton nenek terong. Madukara. Kayaknya bro. Iya, Mas. Pinjam apa lo ini? Kuwi kan podo-podo karo dhewe bapakmu. Seto, sing nganggep mau tekan gone bodi poni iki apa? Lulu niki kan kata saya. Mencari nafkah. Amarga niki kan para tamu undangan kata sangat. Makanya klinik klinik nyoh. Klinik gedang klinik telos iki gedang watone rata. Ini, Mas request lagu apa? Apa, Mbak? Ini dari sedulur dari mana? Sedulur dari Pojok. Oh, guys, Manu, dikasih ya bersama Madukara ada selendang biru. Sebelumnya sih diselani pembacaan foto rupiah nggih. Oh, nggih. Ya lu gosek kono. Sekeluarga. Pakde Kimin sekeluarga, Pakde Jemakun sekeluarga. Bapak kami tua Witoyo sekalian, Mbah Boinem Soho Budi Narmi, Kadang Mbah besar ini. Dimun sekeluarga, Mbah Irin sekalian, Bobo Bandi sekeluarga, Bobo Anwar sekalian, Bobo Indro sekalian, Bobo Wawan sekalian, Bapak Ayib sekalian, Bang leset Mbak di Nita sini, guys. Soho Mbah Jem, keluarga Mbah Parmi, Ngindeng, Ngindeng, Mas. anggota Riok Singo Dipo Tugu, Mantap mriki. teman-teman komunitas salon, teman-teman tempatnya, guys. manten, Ya. pemuda-pemudi Si Noman Ngindeng ada di Pandiwatu, sini. ugi sedaya keluarga Blitar ingkang boten kasebat asmanipun, sedaya keluarga agung panjenenganipun Mbah Parmi. Makaten sumangga kawiwitan panjenenganipun Bapak Lurah merwakani adicara foto ing mangke kalajengaken panjenenganipun Bapak yang kasambut sekalian, ugi sedaya para ingkang sinebat asmanipun. Apabila ing mangke upaminipun wekdal boten cekap hanya Iya, Bos. mugi ingkang dereng foto saparipurna adicara keparang. Iya, urus siaran. Saripin. Duk bebi manggon gitu. Iki sederek ngindeng. Waduh. Dipus kecaken manggene. Pakul ano ngaturaken sumbangun. Argo kata sangat niki para tamu undang wonten sajabine tirok persane ahli Madukara. Di sini goyang. Oke sedulur, sepertinya untuk video harus kita tutup sampai di sini dulu. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas
segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, komen, share juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.